Cerita alaming lelembut. Ira-iraan cewek misterius. Anggitanipun Sari Sri Astuti. Sakjane cewek kuwi rupane ora kalebu ayu utawa manis. Nek generasi Z mesti ngarani praupane kalebu rata-rata utawa standar. Pawakane sedengan, ora lemu nanging ya ora kuru. Pakulitane ora putih utawa kuning merusuh nanging soklat, kepara rada ireng. Gek praupane katon pucet, sajak piye ngono. Mung mripate sing katon manjila, amba gilar-gilar kaya rembulan karipan. Yen deleng sandang penganggone sing prasaja, katone dheweke dudu anake wong mampu. Bisa uga anake wong tani utawa buruh kasar. Sok ngono wae, Gilang demen marang cewek kuwi. Ketoke ora mung demen, nanging kesengsem. Intine, Gilang duwe rasa seneng, kepranan, nganti kasmaran marang cewek kuwi. Tumrap Gilang, cewek kuwi kalebu istimewa. Istimewa merga rambute katon alus, dawane sak geger, lan kulino diore. Eman banget dene Gilang durung kenal cewek kuwi. Aja maneh kok kenal, selagine jenenge wae ora weruh. Ngendi omahe ya ora ngerti. Anake sapa, sekolahe ngendi, pokoke isih dadi misteri. Gilang wis nyoba golek informasi marang Mbak Yeni, putrane Pak D Suko, sapa sejatine cewek mau. Nanging Mbak Yeni malah bingung. Kamangka Gilang wis njlentrehake ciri-cirine cewek sing dikarepake kanthi detail. Wah, sapa ya? Aku kok durung kenal. Maksudku, aku kok durung tau weruh cewek sing mbok maksud. Kandhane Mbak Yeni. Mosok to, Mbak? Gilang durung percaya karo kandhane Mbak Yeni. Sapa ngerti Mbak Yeni mung kepengin nggodha wae. Sakjane ngerti, nanging etok-etok ora ngerti. Ben dheweke saya penasaran. Tenan Dek Gilang, aku durung weruh cewek sing mbok maksud. Soale bocah wadon ing kampung kene yen metu saka ngomah biasane nganggo jilbab. Apa kira-kira dheweke wong anyar, Mbak? Bisa wae wong anyar. Ning sak ngertiku kampung kene ora ana pendatang. Wah, nek ngono aku kudu takon sapa ya, Mbak? Ya, sesuk-sesuk dak bantu golek informasi, Dek. Sapa ngerti dheweke pancen warga pendatang lan aku durung weruh. Oh iya, Dek Gilang, aku kok dadi penasaran. Penasaran piye, Mbak? Aku pengen takon, sampeyan aja nesu ya. Siap, Mbak. Sampeyan arep takon apa? Sampeyan ketoke duwe ati marang cewek rambut dawa kuwi ya. Gilang guyu mlengeh, batine rada isin. Mbak Yeni wis bisa nebak kanthi tepat apa sing dirasakne. Mula Gilang ora perlu mangsuli pitakone Mbak Yeni. Dek Gilang, piye, Mbak? Olehmu ketemu utawa weruh cewek rambut dawa kuwi ana ngendi? Wong sampeyan ki ana kene lagi 2 dina, tur ya ora nate metu saka ngomah. Gilang pancen lagi 2 dina liburan ana daleme Pak D Suko sing pidalem ana Gandusari, Trenggalek. Dene omahe Gilang ing Ponorogo.
Sajrone 2 dina ana Gandusari kuwi, Gilang pancen ora lunga menyang ngendi-ngendi. Kejaba diajak Mbak Yeni andhok bakso ing kafe Watu Lorek. Kafe kuwi kafe anyar, manggone ing pinggir dalan gedhe jalur menyang Kampak. Pitakone Mbak Yeni dijawab Gilang apa anane. Diceritakake yen dheweke weruh cewek rambut dawa kuwi lagi kaping pindho. Olahe weruh kena diarani ora sengaja. Weruh sing sepisan pas wayah esuk, sakwise salat subuh. Gilang buka lawang arep metu menyang latar. Mak jegagi saknalika Gilang mandeg. Gilang mergoi cewek rambut dawa jumangkah arep mlebu menyang latar. Gilang kaget, cewek kuwi ketoke uga kaget. Gilang meh wae takon, "Badhe madosi sinten, Dek?" Nanging lambene durung nganti kumecap, ujug-ujug mak sliyut. Cewek kuwi ora sida mlebu latar, malah age-age jumangkah rikat tumuju arah wetan. Gilang nyoba nututi nganti tekan dalan ngarep omah. Sakjane Gilang kepengin melayani cewek kuwi, utawa bengoki supaya mandeg. Banjur arep ditakoni genea kok wurung mlebu latar. Nanging sikile Gilang krasa abot kaya kraket ing bumi, lan lambene kaya blangkemen ora bisa ngucap. Sing kapindho, kedadeane wayah surup. Kronologine meh padha. Gilang metu saka ngomah menyang latar, terus papakan karo wanita rambut dawa kuwi. Mak jegagi, Gilang kaget. Cewek kuwi iya katon kaget. Kanthi spontan Gilang kepengin takon, "Madosi sinten, Dek?" Nanging durung nganti dheweke ngucap, cewek kuwi wis balik kanan banjur jumangkah rikat tumuju arah wetan. "Ceritane ngono kuwi, Mbak. Aneh, lucu, nanging nyata," ucape Gilang sakwise rampung anggone cerita. Mbak Yeni ngguyu nyekiki, embuh apa karepe. "Oh ngono toh. Dadi sampeyan langsung jatuh cinta pada pandangan pertama?" Kandhane Mbak Yeni isih karo ngguyu. Gilang kelincutan rada isin. "Ya wes sing sabar dhisik ya, Dek. Mengko dak bantu golek informasi sapa cewek rambut dawa kuwi. Yen wis ketemu, sampeyan bisa kenalan. Sapa ngerti dadi jodohmu." Gilang rada ayem krungu kandhane Mbak Yeni. Gedhe pengarep-arepe Mbak Yeni bisa oleh informasi akurat ngenani cewek rambut dawa kuwi. Sedina, 2 dina, 3 dina, Mbak Yeni durung oleh informasi. Ojo-ojo Mbak Yeni ora golek informasi. Ojo-ojo kandhane dek winginane kae mung abang-abang lambe, supaya Gilang kerasan liburan ana Trenggalek. Nek pancen ngono, luwih becik Gilang mulih menyang Ponorogo wae. Pedah apa ngenteni kabar sing ora genah kapan kelakone. Nyatane pirang-pirang dina iki Mbak Yeni yen rembukan wis ora gelem nyinggung perkara cewek rambut dawa iku maneh. Bengine Gilang ora bisa turu, lan bengi kuwi uga dheweke wis duwe keputusan sesuk arep mulih menyang Ponorogo. Mbok menawa pancen durung begjane Gilang bisa kenal karo cewek rambut dawa sing misterius kuwi. Senadyan nganti bengi Gilang ora bisa turu, nanging wayah esuk utuk-utuk dheweke wis tangi. Sakwise salat subuh, Gilang metu saka ngomah arep mlaku-mlaku. Pangajape, sapa ngerti esuk iki dheweke bisa ketemu gabruk karo cewek rambut dawa idolane. Lah dalah,
Jebul sing diangen-angen Gilang numusi tenan. Pas sikile Gilang midak latar, lah kok cewek rambut dawa kuwi pas kledang-kledang liwat dalan ngarep omah. Mung wae, sepisan iki cewek kuwi sajake ora niat menggok menyang latare Pak De Suko. Dheweke mlaku ngliyak tumuju arah wetan. Jangkae alon karo ndingkluk. Nanging Gilang ngerti yen sajroning ndingkluk cewek kuwi nglirik dheweke. Kegawa saka penasaran kepengin kenalan, Gilang age-age nututi. Cewek kuwi noleh memburi. Bareng weruh yen dikiting saka mburi, dheweke ngelak lakune. Gilang yo nyepetake jangkae sikil. Tekate Gilang, aku kudu bisa nututi. Mumpung ana kalodangan, aku kudu bisa kenalan. Jenenge sapa? Omahe ngendi? Cewek rambut dawa kuwi terus mlaku ngetipeng. Sedelo-sedelo noleh menyang mburi. Lakune saya cepet. Gilang ora peduli. Niate arep ditutne senadyan tekan ngendi wae. Alam isih repet-repet, mbun isih sumawur. Hawane krasa atis. Gilang anggone budidaya nututi cewek rambut dawa durung kasil. Gilang rumangsa kepontal-pontal. Ora krasa lakune cewek rambut dawa wis metu saka dalan kampung, ngliwati kretek cilik, ngliwati sawah, banjur mak sliyut menggok ngiwa. Oh, dheweke mlebu latar sing kinupeng pager bata dilabur putih. Sajake ya kono kuwi omahe. Gilang ora peduli, dheweke panggah nututi. Samungguh cewek kuwi wadul menyang wong tuane, Gilang ya ora wedi. Gilang arep matur terus terang yen kesengsem lan pengen kenalan. Ujuk-ujuk gedabrus jeduk. Rumangsane Gilang, dheweke tiba kedusur merga kesandung watu ing ngarepe. Sirahe kebentus watu njenggelek. Gilang age-age ngadeg. Cewek rambut dawa mau wis ora katon. Ilang lap embuh menyang ngendi parane. Gilang tolah-toleh. Saknalika dheweke sadar yen kesasar mlebu kuburan.